Ala Dio. Aleh. Sampean ki lho nek wong barang yo nyeneni. Mbok yo nyeneni ki lek ning omah nek wong nek tangga-tangga barang ora isin lho disawang. Kita balik ngarit kono lho. Yo engko to ngarite ki. Wong pakan isu lu sik enek. Yo. Oke, delok ayu ya Allah galak bojone Tun. Oh, jan parah ya si lanang yo. Heeh, parah pol. Allah. Mau pakan Kita ngarit kono lho. sapi ini meneng wae sik warak engko sore aku ngarite. Ngarit kok isa-isa mbah-mbah kono wis rampung ngarit. Saya kursus titik garekan. Ini malah Wong wis rampungan kok. kuwi ngomongin tahun baru ngarit tahun baru yo. Yo kanca-kancane padha ning pantai, aku pengen ning pantai. Santai sore Kayak kali jenenge. Aku arep ning pantai njaluk duite. kita ngarit. Yo sampean ngerono dhisik ngarit aku tak susul. Awas ya sampai aku harapan